Terima kasih. Sing sana mbak. Sing santun. Ayo tontonan kinarya tutunan. Monggo. Ini jangan-jangan nek misale ana sing ora diseneng ngomong karo panitia saja. Aja bertindak sendiri. Wayang-wayange sing ning jero ngalangan sing joget ki aja melu-melu kaya ngono. Begitu ya. Ya. Sing kira-kira merasa kono sing meresahkan nih ngomong karo panitia wae ben diurus panitia. Oke. Begitu ya. Sudah aman ya. Lanjut. Oke, lanjut Mas. Halo mekace Ya panitiane wae, ora sandana kabeh, panitia wae. Yes,